Maju ning palagan aja ler wanggone padha tumangga Wetoto wala pada saking sampe kala recek recek krimis wis teko sedelo maneh bapake wis teko nyong kaget aduh kambetan apa fokus padang iku isin apa sesonderan apuran kaya wonten lapat kawula weteng klompok kang masih muda salukum nawang marti pikiran raja rezekum rezek krimis wis teko sedelo maneh bapake wis teko nyong kaget aduh kambetan apa fokus padang iku isin apa tengah perang
segera tumandang kekirang-kirang carane anggap perang solae manut lakoning wirama binarung untaping prawadya para tantama saha bintara lumapagagah mageta kita baris turanggane wis kakelat jenggerat katon umyong barisane wadya barat tapi neng kalen aja dawen yen kowe kepengen kajen kembang kencara konta sadap sanding subur kudu jujur yen kowe kepengen luhur para tamtomot jumangka bablas tumuju aneng matiane malah kanang ati turangga garis pirantine kraja mangka matiane palakan
sinabang Mas beta kang loto getaring toya aja was den sumarang mring yang soksma rojak kawes rojak wong irung manes nora lames labote wong wis winase